Tekono ono Makrim apa sik mumet ngono lho. Tekono ono. Kok pijeti ora Makrim iki? Itu pijeti dinyet-nyet no Makrim. Bacal pijet ono Makrim. Ya, jingke bapak cuwile jingke. Cuwile ndah, jajal mau pijeti apa ora Makrim iki? Anake sapa Rip Natui? Lho, kok dolaran kowe kan pijeti anu. Srek pengen ngak Makrim nek mburi, wonge mau apa Makrim tekon aku ngono to, Mang. Jangan. Jangan piye ndak dipijeti, mau pijeti apa niki Makrim? Kamu itu lah. Srek pengen pijeti Makrim, sura mau pijeti. Dipijeti ae Makrim lorong kok lek didek-idek dipijeti ae. Piye to Pak Jan Dik? Ora aku lho roke lho nek kesinak kon. Ketok lokong. Sip apa ora tuh? Sip, yang paling kipas ana. Lah kan pane kan? Mana? Oh, ini jembatannya. Ojo.